Wong iki kang saling diundang ora beda-beda lan sing undang diundang putih lan ini. Awas sapa PP awas. Sing dian-dian dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis metu. Suwana dan Sindatan Kulon Desa Sindatan Muntor Nadi Magetan ya ini saelingku yang neng Muntor Nadi wis mate neng yen Suwana dan Sindatan lagi beniki oh ini ngomong ning alhamdulillah wa syukurillah Nabiyanto lagi sepisanan awake dhewe sareng rene parandene para sutresna budaya para pecinta wayang kulit amirsa ringgit purwa nganti budak semene akeh andalan Yodawana domersani nganggo layar. Nabiyanto sepisanan ini sebagai bukti bahwa warga masyarakat ing Sindatan Muntara Nadi penonton wayang di Sindatan Muntara Nadi adalah salah satu promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Iki oleh ngono kuwi iki awake dhewe sowan ana daleme Ibu Sriyatmi. Oh, Mbak Sriyatmi. Ingkang kembulanian kaliyan para putra-putranipun Bedhe Pak Yayan Budi Santoso kalian Pak Edwin Suroso Mulyo sing kondang Kyai Dermawan Pak Rasa iki pancen kaya ngono dene hajate ya kuwi iki wilujengan lho wilujengan 1000 dinten sedanipun almarhum Mbah Sami oh nyewu kaya ngono kuwi kejaba saka kuwi kluwari nagar utawa kluwari ujar nalika Mbah Sami biyen kuwi isih sugeng nate paring dawuh besok lamunta kagungan putu utawa wayah yen putu-putune disunatke utawa dikitanke utawa dislamake bakale ditambahne wayang ngundang dalan Cahya Kuntabi oh ning garising kodrat beda keparenge pangeran siji panjenengane Mbah Sami wis piniji sowan ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya iki sing jenenge anak lanang sing saleh anak lanang sing mursyid anak sing birul waliden bisa ngangkat derajat kamulyane wong tuwa ya kaya kadang-kadang sepuh ya kuwi Mas Yayan karo Mas Suroso kuwi tetep eling nagare Mbah Kakung Mbah Sami kula ri palungguhan iki disaksiake marang sedaya para lenggah sedaya para penonton sedaya para warga masyarakat bilih nagaripun Mbah Sami sakmangke sampun rampung sakmenika boten wonten ingkang ngutangake boten wonten ingkang kemutangan sampun dipun lunasi kaliyan para putra-putranipun dipun sekseni kaliyan para sedaya warga masyarakat andharesaken sukmanipun alusipun Mbah Sami manggih mulya wibawa wonten swarganipun Gusti Allah. Allahumma ya maaf ya luar biasa matur sembah kurang wayangan kondo wingi wis ndonga sesarengan rencanane jane sesuk bengi kene pengajian akbar sing kepareng ngaos ya kuwi Gus Idam ning gandeng Gus Idam iki ras ana jadwal dhewe insyaallah sok diundur tanggal 12 sasi 12 ya kuwi taun iki ngrawake Gus Idam nanti kaya ngono iki kaya ngono ki apike kula wae khusus awake dhewe ngaturake panuwun karo Mbah Putri Mbah Yakni lan ugi Pak Yayan lah boten kakalumpen teristimewa dumateng Pak Edwin Suroso Mulyo sing pancen kondang kaloka piyayine breweh anggene tetulung marang padane urip tetulung marang tangga teparo karo kulawarga masyarakat pancen patut diacungi jempol banyak ya kegiatan masyarakat sing wis dibantu karo Pak Rasa sing wis disumbang karo Pak Rasa muga-muga ndadekake ya kuwi desa Simbatan perlu berkah yen pengin tambah berkah taun 2017 lurah ya Pak Rasa ae amin wong panjenengane Pak Rasa iki kiai entel
ora ngersake sing piye-piye mau tak suwi prisa mboten nak. Kula niku kepengin titik mawon kemareng, kepengin ayam kemareng. Batin ku yo bener. Lah dadi lurah iki janjane ora kosong bener ora ana sing ngelem. Pandine nganti lurah iki salah ngedum sembako kok salah. Ngono iki wong sak desa matak-matakne ora ora. Nggih kula mboten Bu. Ayam sahaya daging ayam ngene iki ora perlu rekoso pelayanan yo enteng kurang entene ayam sakra. Kaya ngono kuwi. Niki wadene kok diparingi amanah karo warga masyarakat dasare di pangestoni kalian para sepuh kok pengen bangun ning simbatan kene ya insyaallah bakal ya maju panjenengane ya. Amin ya rabbal alamin. Lah gandeng intisari niki ndongake marang leluhur sing janjane lho. Wilujengan utawa slametane piyayi kanggo seda kuwi yektine ya ana dalile ana dasare. Ana dalile ana dasare apa? Manut dawuh ya kuwi Sayyidina Umar. Panjenengane kepareng-paring dawuh lamun to sedekah yang dikeluarkan keluarga yang meninggal dunia utawa fadaan. Oh ya, yang desaku diarani pidaan ngono kae. Setelah pemakaman jenazah ganjarane akan bertahan sampai 3 hari utawa hari ketiga. Mulane ana 3 dinanan ngono kae. Lah, sedekah yang diberikan di hari ketiga akan bertahan sampai hari ke-7. Mulane ana 7 dinane ngono kae utawa 7 dinanan. Ya. Sedekah di hari ke-7 bertahan sampai 25 hari. Maka dipraktiskan dilanjutkan sing jenenge slametan 40 hari dan seterusnya sampai 100 hari. Terus mendak siji mendak loro nganti nyewu yektine dungane anak sing dilambari rasa sedekah. Nyuwun pangestu marang tangga keparo sanak kadang kawula mitra lan dinten pangestunipun para kiai alim ulama kuwi yektine gedhe dayane tumrape piyayi kanggo nurut ing kasedan jati ya kejaba dasarni dipun paringi tentrem wonten ing kasuwargan Mbah Putri Mbah Sriyatni diparingi panjang yuswa sehat walafiat tentrem kendali kabeh para putra wayah pinaringan dados bocah ingkang saleh lan uga bocah ingkang salehah. Mula kalungguhan iki ngaturake lelagon alamate anak saleh. Salah satu tanda-tanda anak saleh ketika orang tua sudah meninggal dunia selalu mendoakan kaya sing ditindakake dening keluarga ageng Bu Sriyatni ing ragil iki. Ya ngono ya. Banjur sing kepareng nyebawa alamat anak saleh sapa. Yen bukesi nembang sinom wis kulino, pangkur wis kulino jajal, yen nembang Islami ini kira-kira panjenengane pantes apa ora, luwes apa ora. Oh iya. Monggo Ibu Sukesi Rahayu kangge ngakulaken alamate anak saleh katur dumateng Pak